Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedulur-sedulurku kaum muslimin rahimakumullah. Ana ing sawijining kahanan kang umat Islam butuhake marang pitulungan. Kaya ing wektu-wektu iki akeh kang di PHK, akeh sing padha kelangan pakaryan, akeh kang nandang kemiskinan. Ana ing kono ana sawijining kesempatan emas kanggo awake dhewe, yaiku bisa sedekah marang wong-wong kang membutuhake. Allah Subhanahu wa taala bakal ganti sedekah awake dhewe kanthi luwih akeh. Dadi aja wedi miskin yen awake dhewe sedekah. Allah Subhanahu wa taala iku pirsa, Allah bakal ganti sedekah awake dhewe kanthi kang luwih akeh lan luwih apik. Allah Subhanahu wa taala wis ngabarake, iki minangka janjine Allah. Ngendika panjenengane Allah Subhanahu wa taala ing surah Saba ayat 39, wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh wa huwa khairur raziqin. Lan apa wae kang mbok sedekahake, mbok infakake, Allah Subhanahu wa taala bakal ganti. Lan sak temene Allah iku pangeran kang meneh weweh rezeki. Allah kang meneh rezeki. Loliru kang satraju Allah bakal paringake marang wong kang sedekah. Allah bakal meneh ganti kang luwih akeh, luwih apik. Iku barokahing sedekah. Sing nomor loro, sak temene sedekah iku iso njaga awake dhewe saka ing siksaning geni api neraka. Nabi sallallahu alaihi wasallam ana ing hadis kang diriwayatake dening Al-Imam Bukhari lan hadis riwayat Imam Muslim, panjenengane Nabi sallallahu alaihi wasallam wis ngendikake, fattaqun nara walau bisyiqqi tamrah faman lam yajid fabi kalimatin thayyibah. Padha jaganen dirimu saka ing geni neraka kanthi sedekah, senajan mung nganggo separo kurma. Lan yen sira ora nemoni, ora duweni kurma, mula kalimat kang becik iku minangka sedekah. Kalimat kang becik, berkata yang baik, menika ganjaranipun ganjaran sedekah. Niki Nabi sallallahu alaihi wasallam giring-giri marang umate, ngoyak-oyak marang umate, nganjurake marang umate supaya seneng sedekah sak mampune, sing penting ikhlas. Sedulur-sedulurku kaum muslimin rahimakumullah. Sing nomor 3, besok ana ing dina kiamat eneng 7 golonganing menungso kang bakal oleh pitulunganing Allah, kang wis ora ana maneh pitulungan kejaba saka ing ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Ing antarane yaiku wong lanang sing sedekah, tangan kiri tidak mengetahui apa yang disedekahkan oleh tangan kanannya. Maksude wong sing sedekah kanthi sembunyi-sembunyi, anggone sedekah sesideman, anggone sedekah iku mumpet-mumpet, maksude njaga marang keikhlasane. Semene sedulurku kabeh, muga-muga awake dhewe digampangake dening Allah rezekine, lapang rezekine, barokahing rezeki ana ing sedekahane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.